Apa itu? Aplikasi itu. Nggih. Kok jauh temen sih Mas? Baru cesok. Oh, ame pol ini kene posisine. Ayo, yen delok anu iki lho. Sugeng dalu Pak Bagus kalian Pak Dengis Cik Bapak Babinmas Babinsa Kamtibmas Pak Polisi Cik matur suwun rawuhipun. Salam kaki dengangi danyang ingkang kersa bau rasa Turaka putra Jeng Rama. Kula aturi tindak datang mriki ing prayoga. Aturi jagri ingkang segaja sampun ganteng sampun rasa menyang slamine kembang becok bakal kawis cumawis sugeng sekul suci saka arum melati arum godhong. Ngatur adu patang sing bau rasa dusun Landung Sari. Nini rasa kang rasa anak Adam sedaya kula aturi tindak dateng mriki. Kula aturi jare ingkang sekeca. Semen kono semen rasa sarine menyang sengkala teko etan baling etan sengkala ulang baling ulang sengkala kidul baling kidul sengkala kulon baling kulon sengkala ka baling alor biar padang trawan biar padang jati kanggo etan kanggo ana kulon kawan kulon kang ana kadang rasa rahayu rasa rumangsa marang sing gawe urip rino lawan kuwi kiblat apa temu amane ati sun jurang penatas kang sejati jenenge rasa kang sejati saking Turaka putra Jeng Rahayu kalis ing sambi kala mono
minggir. Untuk para adik Anak-anak mohon minggir nggih. Mangke kena sebelah pecut bahaya.